Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi syukrihi tarbun ni'am wa tazdad. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil ma'ad. Amma ba'du, hadratal mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para alim, para dewan asyatil, para bapak ibu hadirin hadirat tamu undangan, para wali santri ingkang kawula mulyakaken, pejabat pemerintah dari semua tingkatan yang berkenan hadir pada malam hari ini, teman-teman santri Madrasah Diniyah Sabilul Hidayah ingkang sangat kawula sayangi. Sareng-sareng monggo kita manjaaken puji lan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ada ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dene napa dalu menika kita sedaya dipun takdiraken dening Gusti Allah saged makempal sareng-sareng wonten menika majelis dalam rangka nderek-nderek paring donga pangestu, paring syahadah paseksen anggenipun putra-putra kita sedaya saweg ngawontenaken khataman anggenipun ngaos wonten ing Madrasah Diniyah Sabilul Hidayah menika. Mugi-mugi sedaya ilmu ingkang dipun paringaken saha dipun tampi kaliyan putra-putra kita sedaya dados ilmu ingkang manfaat, dados ilmu ingkang barokah, saged nyababi saya caketipun ingkang pikantuk lan gadah ilmu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para bapak ibu hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sistem pembelajaran di dalam pendidikan non formal, apakah itu pondok pesantren, apakah itu madrasah diniyah, niki tinggalanipun para kekasih-kekasihipun Allah, tinggalan lan warisanipun para wali-walinipun Allah, dipun milai saking panjenenganipun putra saking Maulana Ibrahim Asmarokondi, Ibrahim As-Samarkan cara Arabe ngoten, panjenenganipun Raden Rahmat yang terkenal dengan Sunan Ampel. Beliau pertama kali mendirikan pondok pesantren dan madrasah wonten ing tanah Jawa. Putra didikan pertama yang diutamakan inggih menika putra piyambak, panjenenganipun Raden Makhdum yang pada akhirnya dimek tiyang Tuban dados Sunan Bonang. Ingkang nomor kalih putra piyambak Raden Qasim yang pada akhirnya dimek tiyang Lamongan dados Sunan Derajat. Niki termasuk pertama kali yang dibina dan dibimbing, dididik oleh panjenenganipun Raden Rahmat Sunan Ampel. Wonten malih santrinipun Sunan Ampel menika Joko Samudro naminipun. Joko Samudro niki putra saking Maulana Ishaq. Maulana Ishaq ini juga masih kerabat. Bagian cerita riwayat ngadawaken taksih kerabat kalian Syekh Maulana Ibrahim As-Samarkan. Sami-sami saking daerah Samarkan. Samarkan niki termasuk pun wilayah Rusia. Rusia yang dulu Soviet, yang notabene adalah negara-negara kafir, tapi kathah para ulama-ulama yang dari sana, termasuk pengarang
kitab yang sangat populer sekali. Pengarangipun Sahih Al-Bukhari, Abu Abdillah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari niki termasuk saking Rusia. Dari Bukhara niku termasuk wilayah Rusia. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, Joko Samudro niki putra saking Maulana Ishaq ingkang ibunipun menika saking Blambangan, termasuk putri dari Blambangan. Ketika Maulana Ishaq mengembangkan agama, mensyiarkan agama Islam ini ngantos Jawa, wilayah timur, daerah Banyuwanginan, daerah Blambangan. Ketepaan niku Blambangan terkena wabah, terkena pegebluk, rakyate niku sami loro, rakyate sami gering, boten waras tapi mati. Loro mati ngoten. Lek pegebluk ki ngoten niku. Akhiripun sampai putri dari Blambangan niki nggih terkena wabah. Loro tahun-tahun ra waras-waras. Lek riyen niku mboten enten dokter, mboten enten mantri, mboten enten bidan. Entene zaman samonten sekitar abad ke-15 niki wontene namung dukun. Ya dukun niku gayane nggih nyuwuk. Nyuwuk niku basa tumpak pelem nggih. Suwuk niku basa tumpak pelem. Tapi lek basa Arabe ruqyah. Jadi ruqyah kali suwuk, mantra, japa niku padha. Sami mawon, kadang-kadang enek wong arani ruqyah diarani suwuk ora gelem. Iku saking mendune wong. Lah niku jaman samonten niku wontenipun namung dukun. Saenenge dukun ditekakno wonten ing kerajaan. Saperlu ngobati putri raja yang terkena sakit. Dukun ngendi mawon ditekakno, sing jarene ampuh ditekakno. Pun saking canganak ditekakno ramandi. Tumpak pelem tekakno ramandi. Nggih saking Gading ngriku tekakno ya ora mandi. Pun king Prambon Mbah Medi mati dhewe. Niku ora mandi. Wis saentene dukun niku ditekakno gak ana sing iso marasno. Akhiripun Maulana Ishaq kanthi idzinipun Allah Subhanahu wa taala memberanikan diri untuk mengobati keranten Raja Blambangan pada saat itu mengadakan sayembara. Jadi krono serane sing iso marasno dukun-dukun saeneng ditekakno gak iso waras, akhirnya gawe sayembara. Sapa-sapa sing iso marasno anakku wedok, lek lanang tak pek dadi mantu, lek wedok tak dadekno bojo, kira-kira ngoten. Akhiripun Maulana Ishaq niki nggih estu mencoba untuk mengobati sang putri raja dari Blambangan. Alhamdulillah dipun paringi sehat. Karena idzinipun Allah putri raja Blambangan niku akhirnya waras. Dan pada akhirnya kelakon dados garwane Maulana Ishaq. Karena dados garwanipun Maulana Ishaq akhiripun nggih mlebet Islam, tapi secara sembunyi-sembunyi, delik-delik. Kraton Blambangan pada saat itu belum Islam. Rajane nggih tasih dereng mlebet Islam. Jadi putri raja niki dados garwane Maulana Ishaq diam-diam memeluk agama Islam. Konangan-konangan keislamane nalikanipun nglahiraken putra pertama. Setelah nikah kalian Maulana Ishaq akhiripun hamil babaran. Lah iku lagi konangan lek Islam. Seketika itu pula diusir saking kerajaan. Putri raja niki wau krana konangan mlebu Islam akhirnya diusir.
Nah, lare kang nembe lahir niki wau kanthi tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala, kanthi ndonga dumateng Gusti Allah dilebetaken pethi, akhiripun dikelekno dicemplungne segara. Kisah ini mirip kalian kisahipun Nabi Musa alaihi salam, Musa bin Imran. Nalikanipun zaman sakmonten Raja Fir'aun niki gawe dodo sapa-sapa wong wedok sing nglahirno bocah lanang, nglahirno anak lanang langsung dipateni. Kraton Fir'aun niki terprovokasi, terpancing omongane seorang pendeta yang mengatakan bahwa kerajaan Fir'aun nanti akan tumbang oleh bayi yang akan lahir, bayi laki-laki yang akan lahir di kemudian hari. Ngoten Fir'aun wedi, akhiripun nggawe undang-undang niku wau, lek enek wong wedok nglahirne anak lanang langsung dipateni. Garwanipun Mbah Imron, bapakipun Nabi Musa, ingkang asma Yuhanin, begitu melahirkan putranya, nglahiraken putranipun dilalah putrane kakung. Inggih menika Nabi Musa alaihi salam. Cik mboten dipun pejahi kanthi tawakal dhateng Allah Subhanahu wa taala, kanthi ndedonga dumateng Gusti Allah, putra niki wau Nabi Musa diwadahi pethi, akhiripun dipun kerek enti kelekne nggih dikentiraken dhateng Bengawan. Delala sing nemu niku nggih prajurit Fir'aun. Keranten niki Fir'aun itu sudah mengadakan undang-undang lek enek bayi lanang harus dipateni. Akhiripun bayi le nemu teng kali niki wau diaturaken teng Fir'aun. Karepe Fir'aun nggih dipateni, karepe, tapi Fir'aun nggih niki mboten tamtu mejahi Nabi Musa keranten napa garwanipun Fir'aun Siti Asiyah. Siti Asiyah alaihi salam niki seorang yang solihah, seorang yang mukminah, iman dhateng Allah Subhanahu wa taala, piyantun putri ingkang solihah. Niki usul dhateng Fir'aun supados lare menika boten dipun pejahi, tapi justru diangkat menjadi anak yang nantinya akan meneruskan keberlangsungan kerajaan Fir'aun. Nanten Fir'aun mboten duwe anak. Sak kejem-kejeme Fir'aun, sak galak-galake Fir'aun, kenek rayuane Siti Asiyah niku luluh. Apa meneh mek wong lanang tumpak pelem ngoten mawon diuring-uring bojone iso nderek. Ngene sak galak-galake wong lanang kenek omongane wong wedok mesti leleh. Nggih, sak ampu-ampuhe wong lanang mulih diuring-uring sing wedok, alas klepek-klepek punan. Ora iso nyapa-nyapa. Hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, ini ada kemiripan antara Maulana Ishaq garwa kalian putranipun, kalian kisah inggih menika Imron kalian garwanipun Yuhanin dengan putranya Nabi Musa alaihi salam di dalam masalah niki dikentirno tenggene Bengawan tenggene segara niku wau. Sasampunipun putra saking Maulana Ishaq dikentirni dhateng segara, akhiripun ditemu nggih ngalir ngoten, ditemu kalih tiyang Sidoarjo. Sing nemu niki Rondo atik sugih sisan. Rondo sugih jenenge kula lali. Lek kalih rondo-rondo mboten pate apal kula niku. Nggih. Dadi Rondo sugih niku sing nemu. Krana nemu pethi isine bocah lanang gak ngerti jenenge, pada saat dinamakan Joko Samudra. Diopeni kalih mbok Rondo niku sampai rada gedhe menginjak usia dewasa.
Akhirnya krungu lek ning Surabaya wonten daerah Ampel itu ada pondok pesantren. Akhirnya Joko Samudro niku dipondokke datang Ngampel. Pondokke tengene Ngampel tengene daerah Surabaya ngriku. Dereng disuwanaken datang Sunan Ampel. Kebiasaan Sunan Ampel lek ngopeni santri-santri niku mboten namung dijekno tok, jak ngaji tok mboten. Setiap malam Sunan Ampel niki selalu mengelilingi pondoknya, ngubengi pondoke, ndeloki santrine kali didongakno. Niku setiap jam kalih dalu niku Sunan Ampel niku mesti ngubengi pondoke, santri-santri niku nggih sing enten pondok niku didongakno sedaya. Itu riyadhahnya Sunan Ampel. Lah pada suatu malam wonten setunggalipun dalu nalika Sunan Ampel niki ngubengi pondok. Lah niki nemoni kamar niki mencorong. Sadereng-derenge mboten enten. Pada malam itu nalikanipun Sunan Ampel mubeng niki delalah enek siji ning kamar niku mengeluarkan cahaya mencorong. Dicedhaki kali Sunan Ampel. Didelok teng jero niku enten lare nem tilem. Karena Sunan Ampel sudah terkenal wali, kekasihipun Allah Subhanahu wa taala, piyambakipun ngertos lek bocah iki bakal dadi wong apik. Bocah iki bakal dadi wong gedhe, bocah iki dadi wong ampuh, bahkan menjadi kekasihnya Allah, menjadi walinya Allah Subhanahu wa taala. Mboten dipun gugah kali Sunan Ampel, namung dicedheki sarunge dibundeli. Ditengeri ngoten sarunge dibundeli. Mantun niku tinggal ngalih. Enjingipun Sunan Ampel dawuh tegere santri-santri, anak-anak santri, sapa-sapa sing mau esuk tangi turu sarunge dibundeli, engko kudu methuki aku. Dari seantero santri ingkang wonten hanya satu santri yang dibundeli sarunge. Nggih menika Joko Samudro. Akhiripun Joko Samudro niki mlebet sowan dhateng Sunan Ampel didangu, "Nak, omahmu ngendi, jenengmu sapa?" Nggih ngaku nami kula Joko Samudro, griya kula Sidoarjo, ngertine ngoten. Akhiripun yang tadinya nama itu adalah Joko Samudro, akhiripun kali Sunan Ampel niku dipun lih jenenge dadi Ainul Yakin. Saiki jeneng Joko Samudro aja kok gawe nak, saiki jenengmu tak lih Ainul Yakin. Lah Ainul Yakin ini yang nantinya akan di kemudian hari nggih niki dados timek wong Giri, timek tiwang Gresik, akhiripun terkenal kali Sunan Giri yang namanya diabadikan wonten ing Trenggalek nggih menika dados nika Universitas Sunan Giri. Kadang-kadang sing ngedekne ora paham ceritane niki. Utawa sing kuliah nang Sunan Giri gak paham. Jadi kudu ngerti ngene iki nggih. Awake dhewe duwe universitas to, nggih Fakultas Sunan Giri ngoten iki critane teng ngriku niku enten. Ah, niki Joko Samudro akhiripun ngalih jeneng menjadi Ainul Yakin. Dididik sedemikian rupa oleh Sunan Ampel bersamaan dengan putranya Raden Qasim, Sunan Derajat, Raden Makhdum, Sunan Bonang. Wonten setunggal malih muridipun Sunan Ampel keturunan Brawijaya. Inggih menika Raden Patah, Sultan pertama di Nusantara. Riyen niku tegene Jawa, tegene Nusantara Indonesia sing sakniki enten niki, sistem pemerintahnya adalah sistem kerajaan. 350 tahun dijajah oleh Belanda, dikuasai oleh Belanda. Pemerintahan pada saat itu dinamakan Hindia Belanda. Rojo didu karo Londo, saking pintere Londo. Mergo arep nyerang langsung rawani, wong Jawa terkenal jaduk-jaduke gitu. Wong menjalin dikaplokno iso klengeren yang wong. Iki wong Jawa aren ngoten diasmai ya
mati ning ngepuk wong. Iki wong Jawa ngoten niku, lek londo mboten iso. Makane londo gawane bedil tapi lek wong Jawa gamane japa. Nah ini didu kali londo antara kerajaan satu dengan kerajaan yang lain. Akhirnya pecah belah, sistem kerajaan hancur, barulah dinobatkan ada sultan pertama sebagai ajang untuk pengembangan agama Islam supaya bisa maksimal lewat pemerintahan. Kalau individual kurang bisa maksimal, akhirnya lewat pemerintahan. Raden Patah dinobatkan jadi sultan pertama. Setelah Sultan Raden Patah baru menyusul ada Sultan Makassar, ada Sultan Banten, ada Sultan Tidore dan yang lain-lain. Barulah ini menjadi kasultanan. Di tanah Jawa ini, pemerintahan di Nusantara ini menjadi kasultanan. Islam jaya pada saat itu, berkuasa di bumi Nusantara ini kurang dari 50 tahun. Londo ngubek-ngubek tanah Jawa, ngubek-ngubek Nusantara 350 tahun, tapi tidak bisa merubah karakter orang Jawa. Tapi begitu Islam berkuasa di tanah Jawa ini kurang dari 50 tahun, bisa merubah situasi seperti yang sekarang kita rasakan. Biyen niku tiyang Jawa niku kan entere ra Hindu ya Buddha. Lho ngoten niku. Bahkan setiap megengan ngeten niki sadurunge Islam dugi. Lha niku adate wong Jawa nggawe sesajen. Nggawe panganan saenenge panganan. Lah panganan ini panganan niki dipersembahkan tengene para arwah. Jadi yo nggawe panganan, nggawe lodo tumpeng ngoten niku sing urip gak oleh mangan. Karena ini nanti makanan akan dibawa ke kuburan, ke jangan dipersembahkan untuk para arwah. Makanya terkenal dengan namanya ruwah. Dari kata-kata arwah, dari ruwahan. Ngeten. Ini sistemnya, kan mubazir. Gawe lodo, sego gurih, gawe tumpeng digawa nang kuburan. Sing wong urip gak oleh mangan, nyepaki wong mati. Wong mati piye iso mangan? Nah, ini begitu Islam datang, maka kegiatan membuat makanan ini masih tetap berlangsung. Cuma ini setane mawon sing dibedakno. Sing mangan niku lek biyen para arwah dipersembahkan arwah. Cuma begitu Islam datang, kegiatan adat gawe panganan pancet cuma gak digawa nang kuburan, dilih nang omah. Setane sing mangan genti tangga teparo sing urip oleh mangan. Akhirnya dadi megengan, dadi slametan kados sak menika. Niku biyen. Iki critane megengane ngoten niku. Ini adat-adat Jawa. Nah, yang dirubah oleh adat Islam. Yang dulunya mubazir akhirnya tidak menjadi mubazir, akhirnya manfaat. Sedirin hadirin ingkang kula mulyakaken. Ini sistem kasultanan ini berkuasa kurang dari 50 tahun bisa merubah keadaan. Karena dengan lenturnya sistem dakwah yang dilakukan oleh para wali-wali songo dan para pengikut-pengikutnya. Dan ini akhirnya berhasil. Makanya tinggi madrasah diniyah. Ini buatan aneh. Waktu yang dipakai untuk ngaji itu hanya beberapa jam. Kadang-kadang paling suwe ning gone madrasah iku 2 jam. Paling suwe kadang mek karo tengah jam. Kadang mung sak jam. Tapi hasil yang didapatkan luar biasa. Kalau kita bandingkan kali sekolah yang formal. Begini sekolah SD berapa jam waktu yang dipakai? Mulai jam 7 kelas 1 sampai jam 10. Kadang-kadang sampai jam 11. Podo-podo nglebokno sekolah. Sak wulan kemawon niku saya dipraktekke.
mlebu SD sak wulan kelas 1 mlebu. Kali mlebu tegene madrasah diniyah teng TPA sak wulan. Lah niki mengki padahal neng SD niki jamnya ada 3 sampai 4 jam. Negone madrasah diniyah tegene TPA hanya 1 jam atau 1,5 jam. Jajal sak wulan mawon. Hasilipun insyaallah taksih kathah ingkang sak jam setengah. Lha ngeten, nglebokno anak nggone SD sak wulan gurung iso apa-apa. Belum ada yang bisa ditampilkan. Tapi nglebokno anak tegene madrasah diniyah sak wulan mawon, insyaallah wis apal Fatihah. Insyaallah wis apal kulhu. Insyaallah lek temenan wis apal Asmaul Husna. Dan yang lain-lain. Jadi wis kena ditampilno. Negone akhir tahun ditampilno golek hadiah iki engko iki sik kena. Sama-sama masuk. Nggih, dengan jam yang berbeda, tapi akhirnya hasil didapatkan maksimal yang ada di madrasah diniyah. Inilah niki para rawuh. Sebagai bukti bahwa sistem pembelajaran thariqah, belajar dan mengajar yang diterapkan di pondok-pondok pesantren, yang diterapkan di madrasah-madrasah diniyah, awake dhewe kedah yakin bahwa majelis-majelis semacam ini adalah majelis ingkang barokah. Bukti ini hasilnya lebih banyak dengan waktu yang sangat minim. Lamila kula panjenengan sebagai wali murid, sebagai wali santri harus banyak bersyukur kepada Allah. Kedah ngatah-ngatakan syukur dhateng Gusti Allah. Dene napa putra-putra menika taksih turun ngaos. Putra-putra taksih telaten anggenipun niki sekolah TPA tingene sekolah madrasah. Napa malih para rawuh nyuwun sewu. Lare niku lek taksih alit. Saderengipun balik. Saderenge balik gelem ngaji, gelem maca Quran, gelem sholawatan, gelem maca zikir, dijak donga. Niki nyuwun sewu, sing ngepek ganjarane niki. Coba banter niki, sing ngepek ganjarane sampean sebagai orang tua. Jadi sampean ketoke ning omah mek glebak tok ning ngarep TV, sementara anake ngento-ngento ning kene ngaji. Lho sampean enak leyeh-leyeh nang omah oleh transferan ganjaran. Oleh kiriman ganjaran ke anake kula panjenengan sedaya. Kurang penak piye dadi wong tua. Lho ngeten, makanya kita harus banyak bersyukur. Kula panjenengan kita ngata-ngatakan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, nyukuri nikmat yang berupa anak ingkang purun ngaos. Nyuwun sewu kula tanglet. Teng mriki niku bulanane pinten? Sak wulan teng mriki niku pinten bayar ngajine niki? Pinten, Bu? Pinten? Sak wulan pinten? Iki dadi sing wali muridé ndi ta iki jane? Sak wulan gangsal 11.000. Alhamdulillah. Niki termasuk lumayan sae. 15.000 niku termasuk sae. Ten ngriku niku kadang-kadang namung gangsal 1.000. Ya Allah. Gitu. Delok teng mriki niku nggone semblesak teng mriki niki masyaallah. Lah kula ngambah niki tasih sepisan niki nggih. Kula kinten ya lek ndek-ndekan kono ae. Alhamdulillah. Lek mboten ngeten kula mboten dugi ngriki. Makane iki kula nyuwun rumiyin nggih kranten ya lek ngabari niku ya dadak. Nggih, niku jane ngeten 2 bulan nggih kula dhisik ning ngriki mbuh sing keri mbuh bagian ora mengke. Sak wulan 15.000. Masya Allah luar biasa. Padahal awake dhewe arep nang Surabaya. Dugi Kediri kebelet nguyuh, mlayu nang jeding, medun kobis mlayu nang jeding. Ngoten metu king jeding ngeboni kotak pinten?
Nggih 2000. Alhamdulillah. Berarti kula panjenengan dadi wong tuwa ngregani anak sak wulan 7 uyuan setengah. Alhamdulillah. Nggih. Dadi awake dhewe dadi wong tua yang diuntungkan sedemikian rupa, bendino oleh transferan ganjaran anake ngaji. Apa timbal balik kita sebagai orang tua 7 uyuan setengah? Apa ra isin awak dhewe karo anak? Pak, ndak isin karo wis dibrui ganjaran karo anak. Lah ngono lembah les 15.000. Alhamdulillah. Masya Allah. Ini bagaimana anak kita awake dhewe niki lho duwe kekarepan cek anake dhewe niki aji di mata orang lain, punya harga di mata orang lain, punya kedudukan di hadapan orang lain. Sementara kita sebagai orang tua sing duwe dhewe lho gak patek ngregani, kok njaluk anak diregani wong. Syukur ngundang aku ya ngono kuwi. Makane awake dhewe pandai-pandailah untuk menghargai, terutama menghargai anak-anak kita sendiri supaya kelak di masa yang akan datang bisa berharga dan dihargai oleh orang lain. Kula panjenengan kita patut bersyukur. Kraten napa tasih wonten para guru-guru, para ustad-ustad yang dengan ikhlasnya membimbing putra-putra kula panjenengan sedaya. Ane dhewe le guru-guru niki masya Allah lek ra wong ikhlas lho angel. Disinilah kita harus berterima kasih kepada para ustadz. Karena apa? Karena kegigihan para guru, karena kegigihan para pembimbing putra-putra kula panjenengan, dan sistem pembelajaran yang diterapkan seperti yang diterapkan oleh Sunan Ampel. Di samping muruk ngaji mendino didep, malamnya para guru-guru madrasah niki padha tangi tahajud riyadhah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala cek anak didiknya, murid-muride niki dados murid ingkang saleh, dados murid ingkang sae. Ini yang diterapkan di pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah diniyah. Di saat yang punya anak sendiri tidak pernah bangun malam, boten nate tahajud, boten nate melek bengi, tangi-tangi mek nguyuh tok. Nggih jam 2 ya tangi nguyuh tok, mari ngono turu maneh. Rada melek ngoten niku lek nek bal-balan. Ngoten. Niku krana ndelok bal-balan. Nggih. Di saat mereka yang punya anak tidak pernah riyadhah, di saat mereka yang punya anak ra tahu tirakat, gak tahu dongakno anake, justru pada guru-guru ini berjuang keras di samping ngedep putra kula panjenengan sedaya bengi sik tangi tahajud dongakne anake kula jenengan. Betapa besarnya pengorbanan beliau-beliau semua. Makane kula panjenengan kedah ngopeni kalian para guru-guru niki didongakno paling boten nggih, minimal didongakno wis paling apes-apese wong, paling apes-apese wali murid isane ming dongakno 15.000 perata didong nggih ngoten mawon nek ditukokne seragam wis bondo wis ngomah lho masyaallah wis ora patek dipikir kadang-kadang. Padahal nyuwun sewu para bapak ibu, kewajiban minterno anak, kewajiban muruk anak, mulang anak, pertama kali yang terkena sasaran adalah orang tuanya masing-masing. Jadi sing kudune mulang anak ning ngerohno anak alibak tak saji ngerohno anak Allah wujud kidam bakok
sing kudune mulang anak kul huwallahu ahad Allahus samad dan yang lain-lain. Bukan para guru-guru madrasah itu yang pertama. Sinten? Gitu yang sepuhipun piyambak-piyambak. Wa yajibu 'alal aba'i wal ummahat ta'limu auladihim al-ahkam asy-syar'iyyah wal aqaid al-islamiyah. Diwajibkan atas para bapak, diwajibkan atas para ibu, para bapak, para ibu mulang anak-anak dhewe tentang hukum-hukum syariat, tentang akidah Islamiyah. Itu yang pertama. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah wa innam abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Anak ini terlahir dalam keadaan ala fitrah, bersih, ala keadaan bersih fitratul Islam. Mau dicetak menjadi apa? Apa kata orang tuanya? Arep dadekno napa mawon apa jare wong tuwa? Dadekno kiai apa jare wong tuwa? Dadekno pejabat apa jare wong tuwa? Dadekno maling apa jare wong tuwa? Dadekno bajingan apa jare wong tuwa? Nah, ini karena yang pertama yang membentuk itu sebenarnya adalah orang tuanya masing-masing. Lah dawuh niki akhiripun dipun terjemahaken kalian mbah-mbah kula panjenengan. Nenek moyang kita begitu bijaksananya. Lembut maca Arab ngoten uga pate ana sing paham. Akhire diterjemahno cara tumpak pelem. Niki biasane diwaca bar azan niku. Nggih, biasane diwaca mantun azan kali ngenteni imam. Ini biasane nggih pujian. Nate pireng napa mboten ngeten. Kagungan putra diulang ngaji yen boten saged terus pasrah Pak Haris ngoten ya. Kagungan putra diulang ngaji. Sing mulang sapa? Ya bapak ibuke dhewe-dhewe. Lagek lek gak iso mulang dhewe yen mboten saged mulang dhewe gak iso, mergo bapakne gak iso, mergo ibune ya padha wae. Akhir arepe mulang apa ora iso kok mulang. Lek gak iso mulang dhewe, lagek pasrah Pak Yai. Alternatif kedua, para ustadz-ustadz ini yang mengemban kewajiban kita, sing nglakoni kewajibane awake dhewe dadi wong tuwa, bukan kita sendiri, dudu awak dhewe ning dilakoni tiyang sanes. Kurang apik piye para guru-guru niki tinggene kula jenengan. Lek ngoten niku lho, Pak. Mestine sing nglakoni kula panjenengan sedaya dadi wali murid, ternyata sing nglakoni wong liya. Kita melemparkan tanggung jawab kewajiban terhadap orang lain. Sementara sambutan kita, rasa terima kasih kita, rasa matur nuwun kula panjenengan tegene para guru-guru niku ora pate ana. Buktine awake dhewe panen kacang gurune ra tau mbok wehi. Nggih wae. Awake dhewe panen telo gurune gak tau diteri. Kawan selamatan gurune anakmu ora tau undang. Ya ora mbok tonjok. Sing guyu pengalaman gitu ya. Lah inilah niki makane kula panjenengan minimal doakan para guru-guru niki. Doakan para ustadz-ustadz ini supaya diberikan keteguhan iman, okay? Supaya diberikan kesabaran yang luar biasa, kekuatan manahipun saged mengemban gemong putra wayah kula panjenengan sedaya. Wis ra teng setahun sepisan nah lek panen yo terono to yu. Nggih. Sebenarnya beliau tidak pernah mengharapkan apa-apa. Masya Allah, ngintine sing kok pucang anak kono nduduk mendino, alhamdulillah. Gek bensin entek piro. Ngono wong numpak pelem ora rumangsa.
Nah ini yang diuntungkan adalah anak kita, yang diuntungkan adalah kita sebagai orang tua. Lek nalikane anak-anak dhewe niki wis iso ngaji, wis iso maca Quran, Fatihah wis apal, Kulhu wis apal, Falak Bina wis apal, Yasin wis apal. Iki engko sing ngemek iki lho, sing manfaatno niki mengke yang pertama kali adalah orang tuanya masing-masing. Buktine nalikane tiyang sepuh pun sedo, nalikane wong tuwa sedo, nalikane awak dhewe niki mati, anak-anak kula panjenengan bingung le nyelameti. Arep dibeleh napa bingung, arep diwacakno apa bingung. Sembarang iso masalah anak Yasin wis iso, Kulhu wis apal, Falak Binas wis apal, tahlilan ngueses. Lho sampai samonten niku. Yang memanfaatkan kepinteran anak, kebisaan dan ilmu anak-anak ini siapa? Ternyata kita yang telah meninggal. Jadi bingung nyelameti, berjuang mati-matian kangge nyelameti tiyang sepuh. Belehno wedhus, kadang lek rada sugih belehno sapi, ngunjang wong sakake-akeh. Diwacakno Yasin, wacakno tahlil, pidaan dan yang lain-lain. Iku lek bapakne sing sedo, lek ibune sing sedo, bareng kok sing mati ku gurune. Ora tau ana santri nyelameti khusus sing gurune niki wau. Ngene wong nggih. Padahal sing gare iso maca Quran niku sapa? Para guru-guru niki. Sing gare iso maca Kulhu sapa? Guru-guru niki. Begitu anak-anak kita sudah bisa itu semua, ternyata sing memanfaatkan, yang memanfaatkan paling duluan adalah panjenengan sedaya. Gurune lali. Wis nalika uripe sampeyan niku wis gak patek ngopeni gurune. Lah nalika kula panjenengan sedo ternyata manfaat yang diberikan oleh para ustadz, para guru sing ngemek kula panjenengan sedaya. Inilah hebatnya dunia pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah diniyah. Makane bejo banget nggih, bejo sanget panjenengan tasih purun putra-putra niki dipun lebetaken dhateng pondok madrasah diniyah pun waleh-waleh. Karena harapan kita kepada anak-anak ini semua, yang meneruskan perjuangan kita adalah mereka-mereka ini. Dan yang paling dulu memanfaatkan hasil dari anak-anak kita adalah kula panjenengan sedaya. Nalikane kula panjenengan sampun sedo, arep-arepe mek dongane anak putu. Nalika kula panjenengan wonten ing alam kubur, sing diarep-arep niki ming dongane anak putu ku sing paling cedhek. Mergo napa dungane anak putu ora patek ragat. Pokok anak putune iso maca Fatihah, bar salat kula jenengan dikirim Fatihah. Iso maca Yasin ben malam Jumat, anake sing bener niki wau kirim Yasin ngene kula jenengan. Gitu. Iso maca surat Ar-Rahman, iso maca Al-Qur'an sampai khatam misalipun. Lah didiaken dhateng kula jenengan ingkang sampun sedo gak patek ragat. Makanya anak-anak kita inilah nanti yang paling bisa kita harapkan. Arep ngejipne dongane tangga iku ragate akeh. Jadi lawake dhewe niki pun sedo ngejipne dongane tangga ragate kathah. Lek ora dibuleni wedhus ora patek gelem teko. Dadak ngenteni 7 dina. Beleh wedhus ragate akeh. Lho ngoten niku 7 dina undangan mek 10 ya ora pantes. Paling mboten nggih wong 50. Ragate kathah. Dereng kele dijak dikir pidak. Lho ngoten niku lek rasate orang srik.
Ngeten kadang-kadang kayak soto ayam ngono enek sing cerewet soto ayam kok bidaan barang lho. Nah inilah lek ngejipne dungane tangga ragate kathah ge arang-arang. Ngenteni mek 7 dina. Ngenteni malih 40 dina, ngenteni malih 100 dina, ngenteni malih mendak pisan, ngenteni malih taun mendak pindho, ngenteni malih 1000 bar kuwi entek slametane. Ra tau dikongakne, ra tau dislamet, ra tau dislameti. Paling pol mek arepe poso diendangi ning kuburan mek diangir tok. Lha ngoten niki nek kuburan gawa kembang dangir paruti sekato sebari kembang ning ngono tok. Ku dadak nyekenthuk lungguh maca Yasin ya gak karo HP-nane. Iki nyekenthuk ning dhuwure kuburane bapakne kok SMS-an, WA-an. Iki anak piye? Ora rane ngono kadang-kadang setelno sing setel Yasin iku HP-ne, sendekno ning maesane setel Yasin. Dadi sing Yasinan HP-ne kudu anake, sok sing mlebu swarga HP-ne. Lah ning gak repot ngene. Makane kula panjenengan masyaallah syukur dateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten usah cilik ati. Jangan kita berkecil hati karena kita adalah orang kecil. Jangan. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu andawakon kun ibna man syi'ta wattasib adaba. Terserah awakmu ki anake sapa, tapi milikilah adab yang baik. Yughanika mahmudu anin nasab. Tiyang niku lek adabe apik, nasab juga penting. Lek tata kramane apik, turunane sapa ora penting. Ngeten, akhlake apik karo wong. Mboten nate ngawoni tiyang. Mboten nate ngeleki tiyang nggih. Lah niki tidak pernah berbuat jelek, tidak pernah menyakiti orang lain. Adabe apik, tata kramane apik, gak noleh wong iku anake sapa, gak usah. Yughnika mahmudu anin nasab. Ndak ketok keturunane sapa, ndak ditoleh nih. Penting adabe apik, tata kramane apik. Kula panjenengan menil langsung kepada anak itu. Inilah daunnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Mangkane kula panjenengan mboten usah waleh-waleh dan jangan berkecil hati karena kita adalah orang petani misalnya. Krono awake dhewe niki wong cilik misale. Karena napa? Banyak orang-orang kecil justru melahirkan orang-orang besar. Banyak orang-orang besar itu berangkat dari orang kecil. Orang biasa bisa menelurkan orang yang hebat. Contohnya presiden kita, ini kan wong biasa. Pak Jokowi kan wong biasa. Akhirnya menjadi presiden. Banyak juga orang-orang besar, tapi tidak bisa menelurkan orang-orang yang besar. Justru menelurkan orang-orang biasa. Karena akeh anake kiai sing gak iso dadi kiai, pirang-pirang. Akeh anake pejabat yang pada akhirnya menjadi orang biasa. Dan banyak pula anak-anak orang kecil, anak-anak orang biasa yang akhirnya menjadi orang besar. Maka kita jangan sampai berkecil hati. Semangat dan semangat. Nggih, awake dhewe kedah nekat ngeten niki. Perjuangan kepada anak-anak kita. Ngopeni dengan putra-putra wayah kula panjenengan sedaya. Hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Inilah perjuangan yang diwariskan oleh para ulama-ulama kula panjenengan, yang diwariskan oleh kekasih-kekasih Allah lewat begini dunia pondok pesantren dan madrasah diniyah yang telah dirintis pertama kali oleh Kanjeng Sunan Ampel. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, tiyang dipun wastani alim niki kalau selalu dan selalu mencari ilmu. Ma yazalul mar'u aliman ma talabal ilm. Sing diarani wong alim iku wong sing terus menerus belajar ilmu.
Niku diarani wong alim. Orang yang terus menerus tidak henti-hentinya mencari ilmu, itulah orang alim. Fa idza dhanna annahu alimun faqad jahil. Ketika ada seseorang punya anggapan bahwa dirinya ini sudah alim, maka dia adalah orang yang bodoh. Lho ngoten. Dari serumangsa ngalim, serumangsa pinter, dialah orang yang bodoh. Ngaten. Lha wong alim sing pinter, orang yang hebat adalah orang yang selalu mencari ilmu. Jangan berhenti hanya pada saat pemuda saja. Nalika wis bar SD akhirnya wis leren, ampun ngantos. Masih wis SMP, monggo ken ngaji putra-putra. Lek kula panjenengan dadi wis tuwek ngeten niki, lek pancen gak ngerti-ngerti temenan, ampun sungkan-sungkan belajar, ampun sungkan-sungkan sinau, ojo sungkan-sungkan ngaji. Daripada kula panjenengan kecewa, getun di kemudian hari. Mumpung kali Gusti Allah taksih diberi kesempatan, dipun paringi kesempatan gesang, marilah kita gunakan. Nggih, urip kula panjenengan niki digunakno ingkang sae, didarmakno sing apik. Dharma niki lho, jadi kata-kata durma niki manggone kan saderenge megat troh. Lah dene maca pat nika. Niki lagu durma niku urutane saderenge megat troh. Megat troh itu pecate nyawa saking raga. Lek wis pecatnya wis niku nyawa pecat saking raga, disitulah kematian. Wis gak iso apa-apa menungso niku wis mati. Makane sadurunge mati, sadurunge megat roh, lha ini durma niku dipun praktekaken. Darmakno uripmu, lek duwe ilmu darmakno ilmumu, lek duwe bondo darmakno bandamu, lek ilmu gak duwe bondo ya gak duwene tenaga ya darmakno tenagamu. Lho ngoten. Lah ini kan perjalanan uripe menungso. Nggih, mari dharma terus megat troh, mari megat troh terus pucung, kan ngoten nika. Dimulai saking Mas Kumambang, enek Kinanti, enek Midi, enek Mijil, enek Kinanti, enten Sinom, enten malih Asmarandono, bar Asmarandono niku gambuh, mari gambuh dandang kula, mari dandang kula pangkur, mari pangkur terus derma, mari derma terus megat roh. Inilah perjalanan hidup manusia. Ajang dakwah yang dipakai oleh para wali-wali songo dulu di dalam menerjemahkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngeten. Dadi intine awake dhewe ngaji, putra-putra di ngertekno niki cek ngerti lek sejatine awake dhewe niki menungso makhluke pangeran. Lan bakale balik nang pangeran. Mangane kula panjenengan kedah ngertos lek awake dhewe niki sapa, lek awake dhewe niki ngerti awake dhewe niki sapa, bakal ngerti Gusti Allah ki sapa. Ngoten. Man arafa nafsahu arafa rabbahu teng mriki niki. Makanya enten innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini adalah milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Dan ini terjemahkan oleh nenek moyang kula panjenengan, urip iku ojo lali sangkan paraning dumati. Ngoten. Ojo lali sangkan paraning dumati, sangkane teko ndi parane arep nyang ndi. Dari sini diterjemahkan oleh para wali-wali niki kanthi maca pat. Akhire para wali nenggak ngarang tembang jenenge maca pat. Menungso niku bisa maca barang papat. Barang papat niku napa? Dulure nyawa sing dampingi nyawa medun ning alam donya niki didampingi dulur kabeh papat, sing tengen loro, sing kiwa loro.
Sing tengen saking golongan malaikat jenenge malaikat hafadzah, sing kiwa saking golongan iblis jenenge jin qarin. Makane tembung dulur papat lima pancer. Mergo pancer rupa menungsa niki arepe nyapa-nyapa mesti gunakno dulur papat niki. Pengen sugih lek gunakno jalur tengen ya engko mediane napa ya maca Quran, ngekeh-ngekehne surat Waqiah, ngekeh-ngekehne salat duha. Lho ngoten. Niku jalur tengen maca ya Fatah ya Razak ya Fatah ya Razak lakon sugih. Barang niku lek apik lakone abot. Barang niku lek apik lakone abot, masih lakone abot, makane ngamal siji wae karo Gusti Allah ganjarane ditikel ping 10. Mergo lakone abot. Al hasanatu bi asri amsaliha. Lek ngoten niku oleh-oleh Isra Mi'raj biyen nak ngoten niku. Lah kepengin sugih lek gunakno jalur kiwa iku luwih penak. Mergo niki jenenge iblis dari golongan iblis. Lek cara galek iki wae Ponorogo. Gitu. Lek cara galek kepengin sugih penak, cukup gawa kacang sablek gawa nang ujang mulai sugih. Nek Ponorogo pundi? Sing nyadran iku lek Ponorogo pundi, Pak? Kene iki panggasan ujang marane nggih. Akeh tuyul ngujang mriki berarti. Lha ngoten. Lek lakon ala iku gampang lakone. Mergo krana gampang lakone, tiyang niku lek nglakoni perkara ala karo Gusti Allah, iki termasuk Rahman Rahime Pangeran, niku ora langsung dicatet, disrantekno apa iso maksiat, disrantekno mbok menawa engko sore gelem tobat. Kan ngoten. Engko sirung tobat ya mbok menawa sesuk-esuk rong ya sik gelem tobat dinteni meneh. Semut 3 dina perkara tobat-tobat catet siji tok, nyatete ming siji. Tapi lek ngamal apik langsung dicatet sing siji tok ditikelne ping 10 ganjarane. Mergo napa ngamal apik iku lakone abot. Nggih napa nggih? Nyatane bulanan nek 1000 apa 15.000 amal apik. Barang apik lakone abot itu diundakno 5.000 kas 20 niku ya gembreneng. Kok 20 men ngono. 15 nunggak-nunggak. Nggih. Aturane kang kula mulyakaken niki maca pat. Lek diudari ngoten mboten karo-karuan gawane. Nah, ini intinya pendidikan ini untuk mencetak anak-anak kita, kangge mencetak generasi-generasi di masa yang akan datang supaya tahu dia siapa dan akan kemana. Nah, intinya negene innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cek perjalanan urip niki sae, perjalanan urip niki normal, perjalanan urip niki termasuk ingkang dipun ridhani dening Gusti Allah. Ngaten kangge menungso supaya tresna Gusti Allah. Kudu kenal kali Gusti Allah. Jek kula panjenengan duweni cinta, duweni tresna mbek Kanjeng Nabi, kudu kenal kali Kanjeng Nabi. Lha ngaten carane kenal Gusti Allah dos pundi? Dengan kita mengenal sifat-sifatnya Allah. Dengan kita mengenal nama-namanya Allah. Sifat wajib Allah 20, sifat mokhale Allah 20, sifat menange Allah siji. Awake dhewe kudu ngerti. Di samping ngerti awake dhewe kudu kenal. Lek pengen awake dhewe niki demen banget kali Gusti Allah, duweni rasa cinta kepada Allah, awake dhewe kudu kenal Gusti Allah. Lek awake dhewe pengen niki demen kali Kanjeng Nabi, kenalilah Kanjeng Nabi. Granten lare-lare niku sanjang tak kenal maka tak ora mek tak ngerti maka tak sayang, mboten enten. Enenge tak kenal maka tak sayang. Kenali itu Allah, kenali itu Muhammad Rasulullah. Kalau kita sudah kenal, insya Allah nanti akan tumbuh rasa cinta. Kenal kali ngerti benten.
Awak dhewe ngerti Pak Jokowi presidennya awak dhewe, ning awak dhewe gak kenal. Napa meneh Pak Jokowi karo awake dhewe belas gak kenal. Mek ngerti. Dan ini benten yang ngerti kali kan kenal. Kalau kita kenal dan nanti akan tumbuh rasa sayang. Kalau kita menyayangi Pak Jokowi walaupun kita jauh karena kita kenal dengan sifat-sifatnya, maka pun juga akan bisa tumbuh. Mas yo gak tahu gapruan misalnya. Panjenengan gadahi bupati jenenge Pak Ipong. Kenal jenengan? Ora kenal. Nggih Ponorogo kan Pak Ipong nggih. Lembur ra kenal napa malih Kang Ipong tau rene ra? Ora ngambah kene rong tahu kon kenal kok ngendi. Lah ini bagaimana kita akan mencintai bupati kita kalau kita tidak mengenal? Bagaimana bupati akan mencintai rakyatnya kalau tidak kenal sama sekali? Makanya dalam konsep kepemimpinan lah ini Kanjeng Sunan Kalijaga menciptakan sebuah tembang sing jenenge gundul-gundul pacul iki sebagai modal calon kepala desa di masa yang akan datang. Nggih jenengan pilihan lurah barang. Lah ngeten gundul-gundul pacul gundul niku ndas, gundul niku sirah. Sirah niki enek barang papat aja sampai ucul. Sirah itu kepala. Kepala itu pemimpin. Neng kene nek barang papat kok sampai ucul, kemblelengan, kemblinti. Barang papat niku napa mripat, irung, cangkem mbek kuping. Makanya gundul-gundul, pacul-cul, gemblelengan. Dadi kepala dadi pemimpin kok matane ra tau tinggi nyawang rakyate. Irunge gak tau tinggi ngambus rakyate. Ya kupinge ra tau dingge ngrungokno keluhane rakyate. Cangkeme gak tau dingge ngomong sing apik-apik ning rakyate. Lek barang papat niki ucul kemlinti. Dadi lurah kemlelet. Dadi bupati kemlinti gemblelengan. Lah wis gemblelengan nyunggi wakul gemblelengan mengemban amanah. Kok niki barang papat niki gak digawe lek gemblelengan ya wakul glimpang amanahe kocar-kacir negarane ruwet ngono lho nggih wakul glimpang segane dadi sak niki masih bentuke gundul-gundul pacul lha niku pitutur kagem kula panjenengan merga metune tembang gundul-gundul pacul niki saking Sunan Kalijaga kangge nyindir Sultan Trenggono. Sultan Trenggono biyen nek dakwah kerenge rae rame-ram. Kaya model Habib Rizik ngono kae, model sing ngono kuwi, sing radikal rangene kleru, rangene ramanut sampluk. Ngoten niku Sultan Trenggono. Mergo napa punya kekuasaan. Tapi lek model Sunan Kalijaga ayem santai, model para wali niku dakwahnya Masya Allah luar biasa mengenalkan kasih sayang yang diterapkan adalah syafaqah rasa kasih sayang karena dinamakan ulama adalah orang yang memandang umat dengan pandangan kasih sayang itulah ulama lu ngoten gak sithik-sithik keprok lha model Sultan Trenggono kandhane Sunan Kalijaga gak ngandel-ngandel akhirnya Sunan Kalijaga niku ngundang cah cilik-cilik ngeten niki ditembangne nggih karange tembang jenenge gundul-gundul pacul kon nyanyi nyindir Sultan Trenggono asline makane lek enek pejabat model ngono kuwi ora sambok demo gawanen ae ning tumpak pelem nyanyekno gundul-gundul pacul beres wis niku niki ramila kula panjenengan nggih sing penting nggih kadang-kadang syukur dhateng Gusti Allah putra-putri nggih selalu didongaaken guru-gurune anak niki nggih dipun dongaaken mugi-mugi napa niki madrasah diniyah Sabilul Hidayah niki esuk-esuk paringi lestari ila yaumil qiyamah bisa menelurkan ulama-ulama pemimpin-pemimpin di masa yang akan datang
Karena apa? Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda-pemuda sekarang ini adalah calon-calon tokoh, calon-calon pemimpin di masa yang akan datang. Apik elek tumpak pelem, apa jare cah nom-nom niki, apa jare anak-anak kula jenengan niki. Lek bocah-bocah niki salah didik, lek bocah-bocah niki salah gaul, salah asuhan, maka tumpak pelem akan sekedar nggih akan menjadi nama saja. Kau no apa-apa nih. Supaya nama tumpak pelem itu tetap harum dan semakin harum, maka kita harus mencetak generasi-generasi yang handal, generasi-generasi yang berilmu dan amaliyah. Tidak hanya berilmu tapi amaliyah, diamalkan juga, dan amal yang ilmiah. Amal tapi yang pakai ngilmu. Mergo ngamal tanpa ngilmu ya muspro, ngilmu tanpa ngamal ya muspro. Makanya kula panjenengan harapan ke depan mugi-mugi para sedaya yang terkait nggih kalian madrasah diniyah Sabilul Hidayah, napa niku wali muridipun, napa niku guru-gurunipun, apa itu donatur-donaturnya, dan sekaligus anak-anak didiknya niki selalu diberi kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala bisa menuju dumateng piyantun ingkang solihin lan solihat, barokah manfaat mulai wonten ngalam donya ngantos akhirah. Amin Allahumma amin. Mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken niki wau kalih ale panitiane kendungani nggih ditungani semoga donga selamat mboten donga penutup nggih niki. Nggih mengke merga niki tasih wonten malih acara-acara ingkang lintuh estu kula ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun nek menika dipun anggep lepat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'affi ni'amahu wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah bihaqqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad ij'alna wa ahlana dzurriyyatina wa ikhwanana wa akhwatina asdaqana aqrabana talamidatana ya Allah. Man 'allama wa ta'allama fi hadhihi al-madrasah Sabilul Hidayah ya Allah, minal ulama'il amilin, minal ulama'is sadiqin, minal ulama'il muttaqin al mukhlisin. Bi haqqi qalika rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik hadzal makan wal madrasah, Allahumma barik hadzal makan wal madrasah, Allahumma barik hadzal makan wal madrasah waj'al ahlahu mutallimi wa muallimi hadhihi al madrasah ya Allah, minal ulama'il amilin, minal ulama'is sadiqin al-mukhlisin ya Allah, waj'alhum min ibadikas salihin warzuqhum uluman nafi'ah wa quluban sakinah, quluban munawwarah, istiqamah wa husnal khatimah, warzuqhum rizqan halalan wasi'an mubarakan ya Allah, warzuqhum ziyarat Makkah wal Madinah ma'as salamah yusran la usran ma'ardan ba'da marat. Allahumma sallimna wa sallimhum minal afati wal ahati wal baliyat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kekirangan kalepatan nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.